Aduh lur, jalan ditutup untuk jalan mangkene lah nama mobil ra ceper. Aduh. Bisa belum dibona. Kepiye iki lah? Oh, sego bu iki ku. Motor ki ku cendi. Motor dhuwur teranyak-teranyak wae. Wisata alam lur. Kidul kene desane ra yo. Ono arek koyoke. Ya iki coba iko alam. Mau coba ning ku cerake ngono. Iya. Yo yo ra ejen sing gedhe lah to nek mugang pirang gili ngono kok. Yes, koyo ngene iki lur. Telo-telo lur, iki lur. Apa nih garuk-garuk lor. Garuk lo iki, garuk lo. Iya, garuk. Wis jamu wong lo. Lah. Hei, kamu nanti. Kali marka penjelajah ini kita jalannya yang ini lo hari kafe kinko tol kafe kinko pasar pasar pasane ya masih ruto setelah mumpung sekian ya untuk toko ini nganan ini iya pengen jen mobil kere sini gak ke situ si mana bayar leot kok belok kiri mal kok belok kiri gimana kok malah memindai lo iki piye to ngene kok belok kiri malah iki sing serlok ning ndi? Hei. Ini lor hasilnya lor. Nah, pate muncul pate. Cur.
Arit. Niki. Iki enak kok.